Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanahum ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, qad qala Allah ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ingkang kula hormati para kiai, pengurus cabang Muhammadiyah Widang, ugi para kanca saking Majelis Tabligh PDM ingkang insyaallah selalu dipun rahmati dening Allah. Mboten kesupen para bapak, para ibu ingkang insyaallah mugi-mugi dalam kehidupan kita selalu dipun paringi rahmat, dipun paringi keberkahan, lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa syukur niku merupakan kebutuhan kita wonten kehidupan sehari-hari. Tiang ingkang senantiasa bersyukur dumateng Allah, insya Allah nikmat-nikmat saking Allah niki badhe selalu dipun tambah. Bahkan tiang ingkang selalu bersyukur dumateng Allah, insya Allah tiang kala wau badhe dipun tebihaken saking berbagai macam musibah, berbagai macam penyakit, bencana lan lintu-lintunipun. Hal menika dipun sampaiaken Allah wonten salah setunggalipun ayat. Allah Subhanahu wa taala ngendika, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ora bakal Allah iku ngekei azab. Nggih, wonten penafsiran niki luas, termasuk penyakit ingkang menaun, termasuk penderitaan, termasuk bencana. Niku rupi-rupi azab saking Allah. Syaratnya napa? In syakartum wa amantum. Lamun sira iku bener-bener bersyukur lan bener-bener beriman. Mila syukur niki sepindah malih merupakan kebutuhan dalam kehidupan kita. Pada hakikatnya kita bersyukur niku mengakui nikmat niki dalam hati saking Allah. Lisan kita basah kanthi zikir, anggota badan kita melakukan kesainan-kesainan. Tapi sejatosipun kados ingkang dipun sampaiaken Allah niku kangge diri kita piyambak-piyambak balike. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Sapa sing bersyukur mongko syukur mau kanggone awake dhewe. Mila sepindah malih syukur niki monggo kula lan panjenengan sami ungkapaken setiap saat, setiap waktu. Sebab nopo sepindah malih kita butuh tambahipun nikmat, kita butuh wonten kehidupan kita niki dipun jawaken saking berbagai macam musibah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, menawi kula lan panjenengan sami wicantenan tentang rahmat utai nikmat saking Allah. Ternyata Al-Qur'an niku ngungkapaken bilih nikmat ingkang paling sempurna, nikmat ingkang paling ageng niku nikmat rupinipun nilai-nilai Islam.
Nggih, hal menika dipun sampaiaken Allah dhateng Al-Qur'an. Nalikane Rasulullah haji wada, haji ingkang terakhir niku turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Ana dina iki aku wis nyempurnakno kanggomu agamamu lan nikmat-nikmatku kanggone awakmu wa raditu lakumul Islam madina lan aku ridho Islam iki sebagai agamamu. Melalui ayat niki para bapak, para ibu jelas sangat pilih Islam merupakan nikmat saking Allah ingkang paling sempurna. Kanthi nikmat berupa Islam kita saged mbedakaken perkawis ingkang salah lan ingkang bener, ingkang halal utawi ingkang haram, iki tauhid iki syirik. Melalui ajaran Islam kita saged mbeda-bedakaken perkawis kala wau. Sehingga kanthi bimbingan Islam kita memilih jalan ingkang terang, jalan ingkang menuju kebahagiaan. Nek dalan iku elek ya ditinggalno, nek dalan iku apik nggih dipun lampahi. Nggih, dados niku nikmat ingkang berupa nilai-nilai Islam. Mila insyaallah wonten dalu menika kita badhe ngutip setunggal ayat kemawon. Di antara ayat-ayat saking Al-Qur'an ingkang tujuanipun sepindah kita niki supados kuat di dalam menjalankan nilai-nilai Islam. Allah ngendika wonten Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 103 menawi mboten kelintu nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala safa khufratin minan nar fa'anqadakum minha kadzalika yubayyinullahu lakumul ayatihi la'allakum tahtadun. Ingkang artosipun wa'tasimu padha berpegang teguhlah sira kabeh, padha gandhokano sira kabeh bihablillah kalian tali agamane Allah jami'an seluruhnya secara menyeluruh wala tafarraqu lan aja sampai sira iku bercerai-berai. Wadhkuru nikmatallahi alaikum ilingo sira kabeh tentang nikmat-nikmate Allah sing diparingno marang sira kabeh. Id kuntum a'daan yaiku nalikane ana sira kabeh iku saling bermusuhan. Fa'alafa baina qulubikum kanthi duginipun Islam Allah melembutkan ati-ati sira kabeh fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Mongko dadiya sira kabeh siji lan sijine iku termasuk seduluran. Wa kuntum ala safa khufratin minan nar. Lan sira kabeh sadurunge duginipun Islam niku berada wonten pinggire neraka, nggih, no bibire neraka. Lajeng fa anqadakum minha, Allah ngangkat, Allah nyelametno teko neraka. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayatihi, kaya ngono ku Allah nerangno ayat-ayate la'allakum tahtadun, muga-muga sira kabeh termasuk wong-wong sing entuk petunjuk. Bapak Ibu jamaah ingkang selalu dipun rahmati, dipun mulyakaken dening Allah. Ayat niki maringi beberapa penjelasan dhateng kita. Sepindah nalikane kita sampun memahami bilih nikmat ingkang terbesar wonten kehidupan menika, ingkang merupakan keadilan saking Allah. Teiku sugih, tek gak duwe, teiku nggih pangkate dhuwur utawa biasa saged merasakan nikmat berupa Islam. Nggih, saged saling menikmati kenikmatan kita menjalankan agama Islam.
Mila ten ayat niki minangka kelanjutan perintah kala wau, kita dipun perintah untuk berpegang teguh dengan tali agama Allah. Dados supaya kehidupan kula lan panjenengan sami niki slamet. Nggih, kula lan panjenengan sami kedah cepengan dhateng ajaran Islam. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami di dalam melaksanakan Islam niku karena kondisi ingkang wonten semakin hari semakin luntur, semakin hari semakin kita tinggalaken. Kita ngertos jamaah ingkang minulya urip no akhir zaman niki mboten gampil. Nggih. Urip no akhir zaman niku kathah fitnah. Hal menika sesuai kalian napa ingkang dipun sampaikan Rasulullah. Rasulullah matur badiru bi a'malis solihati. Bersegeralah sira kabeh iku beramal sing apik, amal sing soleh, amal nurut ajaran Islam. Fasatakunu fitanun kakita'il laili mudlim. Sebab bakal teko sijine zaman terjadi fitnah. Kakita'il laili mudlim, koyok dene malam sing gelap gulita. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiron. Ono pagi hari seseorang niku mukmin, di sore hari kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiron. Atau di sore hari tiang kalau mukmin, di pagi hari kafir. Wa yabi'u dinahu bi aradi minad dunya. Menawi fitnah niku sampun terjadi. Kathah tiang ingkang menjual agama Allah, ngakune wong ngerti, ngakune kiai, nggih, tapi malah menjual agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki fitnah ingkang terjadi wonten zaman kula lan panjenengan sami. Di mana kadang-kadang tiang niku nek balik nonggone Islam abot sanget. Padahal selametipun kita utawi mboten selametipun kita tergantung kula lan panjenengan sami niki cecepengan kalian Islam napa mboten. Mila ten ngriku kita dipun perintah dening Rasulullah untuk bersegera beramal ingkang soleh. Sebab nalikane fitnah niku empun dugi kita mboten saged mbedakno iki barang bener atau salah. Nggih, umpama barang bener kok ora ana sing ngikuti, umpama salah kok dasar-dasare jelas. Nggih. Nah niku milane Rasulullah ngajari dateng kita doa. Ingkang doa kala wau nggih, Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Ya Allah, mugi nuduhno panjenengan dateng kita barang sing bener niku ketinggal bener. Nggih. Warzuqna tiba'ah, lan mugi paringi kekuatan kita saged mengikuti kebenaran. Wa arinal batila batila warzuqna istinabah, lan mugi nuduhaken panjenengan ya Allah dateng kita barang ingkang batil niku ketinggal batil. Ampun ngantos kita mboten ngertos. Sebab akhir zaman kita memang nggih mboten ngertos sehingga koyok dene berada di suatu malam ingkang gelap gulita. Kadang pagi hari kita mukmin, sore hari kafir. Sore hari mukmin, pagi hari kafir. Mila doa niku perlu selalu kita panjatno. Doa niku ingkang dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados jamaah ingkang minulya, kula lan panjenengan sami sepindah malih. Berada di sebuah zaman ingkang zaman niki penuh kalian fitnah. Nggih, fitnah tiang-tiang oyoan urusan syahwat, nggih, kecintaan dateng duniawi sing ten ngriku ana harta benda, ana wanita, ana pangkat, nggih. Ana fitnah ingkang berupa subhat, kerancuan di dalam masalah berpikir. Nggih. Nah niku ingkang bahaya. Ingkang bahaya sangat. Soalnya nek tiang niku salah di dalam berpikir terus diikuti tiang kathah niku bahayane besok kembali kita datang akhirat. Milane sepindah malih monggo kita cecepengan dateng tali agama Allah. Nalikane kita mboten purun cecepengan dengan tali agama Allah, pasti kehidupan kita badhe dipun liputi kehinaan, kerendahan. Hal menika saged jenengan buka wonten surah Ali Imran ayat 112.
Allah Subhanahu wa taala ngendika dzuribat alaihimud dzillatu ainama thuqifu illa bi hablim minallah wa hablim minan nas. Bakal diliputi kehinaan sira kabeh ana endi wae awakmu manggon, kejaba sira kabeh gelem berhubungan kalian Allah, artosipun cecepengan dateng ajaran Islam lan uga berhubungan kalian manusa nggih, sebab kita makhluk sosial setunggal lan setunggalipun saling membutuhkan. Dados niki ingkang dadosaken kita mencapai sebuah kejayaan. Tapi nek kita mboten cecepengan kalian ajaran Islam, ayat niki mboten badhe salah. Pasti kita dipun paringi kehinaan. Napa malih kadek kita mencoba untuk berpaling saking ajaran Allah, peringatan Allah. Ngene Al-Qur'an jenengan buka enten ayat waman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dzanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Nggih. Waman a'rada sapa sing berpaling teka peringatanku fa inna lahu ma'isatan dzanka, mongko kanggone wong mau bakal dikai kehidupan sing sempit. Wonten penafsiran ayat menika kesempitan ingkang badhe dipun paringaken Allah dhateng tiyang kala wau, pertama kesempitan dalam urusan duniawi. Nggih, naudzubillah. Tiang ingkang berpaling saking ajaran Islam, nek donya iku pikirane sempit, gampang bingung, urusan-urusane kabeh dipun paringi kesempitan dening Allah. Mboten cukup niku ancaman saking Allah, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, bakal tak kumpulno wong mau besok nek dina kiamat dalam kondisi mata yang buta. Mugi-mugi kita mboten termasuk tiang ingkang berpaling saking ajaran Allah. Salajengipun perintah saking Allah wala tafarraqu. Aja sampai sira kabeh iku bercerai-berai, saling bermusuhan. Sebab napa? Wadkuru nikmatallahi alaikum. Ilinga sira kabeh marang nikmat-nikmate Allah sing diparingno marang sira kabeh. Id kuntum a'daan, sira kabeh iku saling bermusuhan pada zaman jahiliyah. Fa'allafa baina qulubikum, banjur duginipun Islam nggih ingkang dipun beto kalian Rasulullah niku saged melunakkan hati kita, melembutkan hati kita. Fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana, banjur kita niki dadi seduluran. Dados tafarroku, kita bercerai-berai niku merupakan sesuatu ingkang dipun larang ten kene Islam. Menawi enten tiang matur bilih perpecahan umatku niki termasuk nikmat, niku terbalik. Carane memahami niku terbalik, bahkan niku mboten hadis. Yang jelas perpecahan umat niki merupakan azab menawi kita fahami. Soalin nopo ternyata persatuan kaum muslimin niku termasuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang diangkat dari kehidupan jahiliyah menuju ajaran Islam, sehingga dengan Islam saged bersatu niku nikmat yang luar biasa. Kaum muslimin jamaah ingkang minulya, mila saking menika monggo kita fahami. Bilih Allah ngendika innamal mu'minuna ikhwatun. Satemene wong mukmin iku termasuk sedulur. Mengko kita berbicara tentang seduluran, fa aslihu baina akhwaikum, mongko saling memperbaiki sira kabeh di antara sedulur-sedulur kita. Hal menika saged kita tingali dispundi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mendidik para sahabat di generasi terbaik. Kita mengenal peristiwa hijrah mungkin. Peristiwa hijrah pun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi hijrah niku mboten enten tujuan malih kejaba kepengin memperjuangkan Islam supaya Islam niku tinggi dan tidak ada yang menandingi tingginya. Milo dengan berbagai peluh keringat, berdarah-darah, nggih bahkan badhe dipun musuhi, dipun bunuh. Rasulullah kalian para sahabat hijrah dari Mekah ke Madinah.
Perjalanan ingkang melelahkan. Perjalanan ingkang Masya Allah nek jenengan mangke umroh saged ningali diajak didudono piye penderitaan selama beberapa hari Rasulullah di tengah-tengah hijrah meninggalkan kota Mekah menuju Madinah. Ingkang wonten kaitan bahasan kita tentang ukhuwah. Hijrah niki tiyang ingkang muhajirin niku tiyang ingkang hijrah niku dipun wastani tiyang muhajirin. Lajeng tiang-tiang ingkang dipun dugeni nggih menika tiang-tiang muslim ingkang ten Madinah niki disebut tiang Ansor. Rasulullah mempersatukan antara kaum muhajirin lan kaum Ansor niki luar biasa. Sampai nek kita bayangno niku mboten saged. Salah satu contoh nggih wonten saudagar ingkang kaya raya. Naminipun Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku saudagar sing sugih nang Mekah. Bojone papat, harta bendane wis ra karu-karuan. Demi untuk menegakkan Islam ditinggalkan segala kemewahan dunia mengikuti Rasulullah. Ketika sampai datang Madinah, nggih, Abdurrahman bin Auf niki dipetukno, disedulurno kalian sahabat ingkang naminipun Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi niki Bapak Ibu saudagar ingkang kaya raya ugi dipun duduhno, dikenalno. Masya Allah napa ingkang terjadi. Sa'ad bin Rabi niku nggak ada pemikiran. Wahai Abdurrahman bin Auf, aku krungu awakmu iki sugih ra karuan ketika nok Mekah. Karena untuk memperjuangkan Islam ditinggalno kabeh. Saiki ngene wae, ayo seduluran. Bojoku iki papat. Mboten bojo kula lho, Pak. Nggih, bojo kula setengah. Nggih. Niki kula nyeritakno Sa'ad bin Rabi. Bojoku iki papat. Coba sampean nazar, endi sing paling ayu, sing loro tak cereni. Sampean dadekno bojomu. Harta bendaku iki akeh. Ra karu-karan, ayo dibagi loro, separuh kanggo awakmu, separuh kanggo aku. Subhanallah. Itulah persaudaraan di dalam Islam. Sampai rela berbagi kenikmatan karena nopo? Karena ingin saling menguatkan. Persaudaraan ingkang diikat karena Allah. Mboten kranten lintu-lintunipun. Tapi Abdurrahman bin Auf niku mental pengusaha milioner mboten purun. Harga dirine terus dikek bojo, dikek donya tanpa mergawe mboten purun. Akhirnya tanglet, wis ngene wae, aku duduhno pasar wae. Nggih, duduhno pasar. Lajeng sak sampunipun dipun duduhno pasar, Abdurrahman bin Auf masih keadaan niku pun dadi dhuwit. Pertama, buruh angkat-angkat. Oh, setelah buruh angkat-angkat untuk gaji. Nomor kali Abdurrahman bin Auf pikiran napa seorang wirausahane masuk iki nek angkat-angkat iki iso nggunakno kledek utawa jaran cilik-cilik iki langkung kuat. Akhire mlaku nok desa-desa nyewani kledek-kledek niku didamel angkat-angkat. Nggih, akhiripun berjalan beberapa hari niku empun angsal arta kathah sanget. Terus mantun ngoten tumbas piyambak. Jare wong saiki biro jasa nggih, mburuh. Tapi luar biasa. Dalam hitungan 1 bulan, Abdurrahman bin Auf niku pun saged tumbas emas sebesar biji kurma. Lajeng dari situ menikah. Nggih, saking napa keluarga Ansor. Niki cerita dalam rangka persaudaraan niku berbagi, Masya Allah, kebahagiaan. Wonten malih cerita dalam masalah persaudaraan karena Allah, seorang muslim seharusnya rela berbagi penderitaan. Niki nggih ceritane sahabat malih. Enten salah seorang sahabat naminipun Hudzaifah. Hudzaifah niku ketika perang dipun paringi tugas kalian Rasulullah membagi-bagi air. Dados nggo banyu tujuane kono sing terluka dikei ngombe. Nggih, bareng terlihat hampir usai peperangan niku enten ingkang terluka. Diparani kalian Hudzaifah. Dipun paring ngombe.
Nggih. Hampir air niku masuk ditempel noten lidai, ternyata samping kirinipun enten ingkang menjerit. Enten tiang ingkang luka. Nopo ingkang dipun sampaikno sahabat ingkang hampir minum air. Wahai Hudzaifah, berikan air ini kepada saudaraku. Insya Allah aku masih kuat. Nggih. Beranjaklah Hudzaifah datang tiang ingkang nomor kalih. Tiang ingkang nomor kalih ketika badhe dipun paringi minum sami, kondisi niku luka parah. Tapi terdengar jeritan orang yang nomor 3. Tiang ingkang nomor kalih kata-katane hampir sama. Wahai Hudzaifah, kekno banyu iki nangone dulurku. Insyaallah aku sik kuat. Sak sampunipun Hudzaifah niku beranjak dateng tiang ingkang nomor 3. Subhanallah, tiang nomor 3 niku pun meninggal Bapak Ibu. Balik Hudzaifah kembali dateng tiang nomor kalih nggih meninggal. Tiang nomor setunggal nggih meninggal. Itu gambaran bila seolah-olah di dalam menjalin ukhuwah, menjalin persaudaraan di dalam Islam niku rela kita bahagia bareng utawi menderita bareng. Nggih, sebab niki sebuah kenikmatan. Dados ukhuwah niku nikmat saking Allah Subhanahu wa taala, kedah kita jaga, kedah kita rawat, kedah kita warisaken dareng generasi lan generasi kita. Nah terus pundi sakniki kadang-kadang jenengan mikir nek ngono ora sah organisasi Ustaz. Mboten ngoten. Organisasi niku penting. Organisasi niku kados kula panjenengan niki nderek berjuang di Muhammadiyah niku penting sangat. Ibarat kula ibaratno organisasi niku ibarat kendaraan. Nggih, saged nggadah kendaraan Innova, Avanza, sing penting mboten gesek-gesekan. Seruduk-serudukan. Tapi kita saling menghargai. Tujuannya tetap nggih, li kalimatillah, untuk meninggikan agama Allah. Mulane alhamdulillah kula niki duka kok Bapak saking BDM kula kok ngerasa wayem nggih di tengah-tengah jenengan. Soalnya biasanya kula niku nek nggih pengajian ten ranting-ranting ning gak lungone dhewean ya ngajak ibuke. Terus niki wau kok iso guyon sak mobil. Masa ayem ya kula ngoten. Nggih. Dados organisasi niku puntik dipermasalahno niku alat untuk menjalankan ajaran Islam. Kula piyambak sakniki diamanahi Ketua Jatam Jamaah Tani Muhammadiyah daerah. Monggo nek urusan pertanian, baik niku urusan pertanian yang organik dengan hasil promosi Pak Adi nggih. Nggih, dengan hasil padi sehat napa-napa mangke hubungan kali kula. Nggih. Terus nek kepengin modern kimia, kula nggih termasuk nyepeng. Dados kula ten Muhammadiyah niku nggih berjuang niku mugi-mugi mboten salah lah. Setunggal kula dekno koperasi namine SAI, Surya Agro Indonesia. Muga-muga iki iso nyinari logone Muhammadiyah. Ten kula bukakno sepindah ten Singgahan, nomor kalih kula tumbas tanah ten Cendoro. Alhamdulillah jalan. Tahun pertama untung 44 juta. Nek niki dereng kula hitung, soalé dewa lagi mbak anak kula dihitung iki amanah. Nggih nek urusan tukune dhewe gak apa-apa, gak mau hitung, tapi nek iki kudu dihitung. Iki amanah kula ngoten. Soalnya bergerak kula 22 tahun niku ten pertanian, Pak. Dadi cara ngrusak alam ngoten kula nomor 1. Sing kula bantu masarno obat-obat pertanian niku 37 perusahaan. 270 sekian item obat-obat kimia. Mulane kanca-kanca Muhammadiyah ngedekno Jatam nggih dengan keinginan yang mulia kembali ke pupuk organik, pestisida nabati, nanti mangke hasilnya padi sehat, kula bergembira sekali. Nggih. Atas urusan pertanian mungkin ngebel tim Jatam, insya Allah sakit maringi bimbingan. Dados kembali datang masalah kita, nggih. Napa ingkang kita saged, misalnya kok ngajar ten ngriki ten monggo. Organisasi mboten dados penghalang.
Tapi niki untuk kendaraan kita supaya kita niku nggih, orang-orang kafir niku di dalam merusak Islam, memusuhi Islam niku dengan berbagai cara, berbagai dana. Milo kita kedah ngimbangi ora kok dengan cara tradisional wae kan ngoten. Nggih. Kaum muslimin wal muslimat jamaah ingkang minulya, dados persaudaraan kaum muslimin niku merupakan nikmat ingkang paling berharga. Milo setiap kula lan panjenengan sami kedah nggadah ghirah, kedah nggadah semangat untuk menjaga persatuan. Sebab persatuan umat niku sumber daripada kekuatan. Sepindah malih nggih, tiang-tiang kafir jenengan nek mbuka ten Al-Qur'an niku dipun jelasno bilih tiang-tiang kafir niku selamanya mboten menginginkan nek wong Islam niku bersatu. Nek wong Islam niku kuat. Dan berbagai ayat dipun jelasaken liyudfi'u nurallahu biafahim. Mereka ingin memadamkan cahaya Allah dengan lisan-lisan mereka, dengan cara mereka. Wonten ayat sanes malah terang-terangan rahasia niku dibuka. Nggih, rahasia niki dibuka Allah ngendika walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a milatahum. Tidak akan ridho Yahudi Nasrani ya kepada kita sebelum kita mengikuti agamanya. Nggih, hatta tattabi'a milatahum niki dibuka. Milane kadang-kadang kok kebalik karo kancane sesama muslimku dicurigai. Tapi kalian tiang-tiang kafir didukung. Nek perlu merayakan perayaane sampai direwangi lek-lekan, nggih, dijogo niki kebalik. Perintah Islam niku asyidda walal kufar, tegas terhadap tiang kafir, ruhama ubainahum, lemah lembut datang sesama muslim. Nggih. Jenengan kan pireng wingi ana sing papan Muhammadiyah dirusak dirubuhno kan niku iki piye karepe? Ini ada yang tidak beres. Ada grand skenario bagaimana umat Islam niki lemah. Dados wonten nek kita belajar lebih mendalam niku wonten istilah ghazwul fikri. Artosipun dos pundi tiang-tiang Yahudi Nasrani niku nalikane kuat mayoritas niku membantai secara fisik kaum muslimin. Jenengan tingali waktu kula tesik ngaji nggih ten pesantren niku zaman perang Bosnia. Bosnia niku umat Islam dibantai kados mekaten, kula ningali video-video niku ngeri. Nggih. Lari-lari sekolah kon masuk bis dibakar. Tiang-tiang Islam kon masuk nang masjid dibakar karena dia mayoritas. Kula nek meneteskan air mata, ibu-ibu hamil niku dijejer. Terus dengan senjatanya niku ngeten, dibedah hidup-hidup. Mungkin jenengan tesik kemutan peristiwa Ambon, bagaimana umat Islam ketika merayakan Idul Fitri nggih, dihantam kados ngoten. Karena dia mayoritas. Nate ten Ambon to mboten? Kula nate. Kula ten Ambon niku memang golek masjid yo angel, kabeh niku nggih ngoten niku. Tapi kalau mereka itu berada di posisi yang lemah, minoritas, mereka rusak kita, generasi kita dengan segala cara untuk melemahkan kaum muslimin. Nggih. Yang namanya narkoba, yang namanya pergaulan bebas niku sakniki sedang digalakkan. Bahkan kula pireng diskotik nek nonggone Jakarta kono nek gratis lho kan wis-wis to. Milane kula lan panjenengan sami niki ngeri ningali kondisi sakniki. Nggih. Kula winginane niku mlampah king Surabaya terus niki kula mendhet jalan mboten lewat ngriku tapi lewat tengah. Adzan maghrib niku lho Bapak. Adzan maghrib kula tingali niku ben warung-warung kopi rata-rata cah nom. Kalih betul niki. Kalih ngeten. Nggih. Terus menggok malih daerah Blimbing ngoten. Tuban mumet niku sampai jam kalih jam 3, Masya Allah.
generasi kita niku kaya apa 10-20 tahun yang akan datang. Ini ada gerakan yang merusak. Bahkan tiang-tiang Kristen niku mencanangkan gerakan hamilisasi. Nggih, dados ana dana bocah cah nom niku dicuci otaknya, pokoknya nek gelem ngetengi iku terus kon pindah agama niku wonten. Nggih, dados niki mboten istilahipun mboten badhe goroh Al-Qur'an. Nggih. Sehingga ten ngriki kula lan panjenengan sami dielingno dening Allah Subhanahu wa taala bilih riyin nalikane kula lan panjenengan sami berada di zaman jahiliyah niku kita saling bermusuhan. Kan ngoten ayate. Nggih. Nalikane kita berada di zaman jahiliyah niku seolah-olah berada di bibir neraka. Nggih. Wa kuntum ala safa khufrati minan nar fa anqadakum minha. Allah nyelametno dengan kedatangan Islam. Ojo balik neh no zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku Masya Allah Bu, nek jenengan buka sejarah utawa zaman jahiliyah, kehidupan jahiliyah ku padha mbek ora no hukum. Sapa ning kuat menguasai yang lemah, membantai nggih yang lemah. Milane sakniki ibu-ibu barang niku nggih kula elingno, jangan menuntut terlalu tinggi dalam hak dan lain sebagainya. Akhiripun dimanfaatno kalian tiang-tiang kafir. Nek jenengan buka kehidupan tiang-tiang estri di zaman jahiliyah, wong wedok di zaman jahiliyah niku mboten nenten regane, Bu. Nggih, saged diwarisno nggone dulure tanggane, saged digonta-ganti diperjualbelikan. Ketika haid, ketika nifas diwur kalih domba, kalih unta. Terus mungkin jenengan sering pireng ketika lahir anak perempuan wajah niku surem, isin, oh anak kok wedok, akhirnya dibunuh kan ngoten. Ada yang dikubur hidup-hidup. Nah zaman sakmenika seolah-olah niki dibangkitkan. Nggih, dibangkitkan artosipun des pundi dengan alasan modernisasi, dengan alasan dikoyok-koyok diperbudak, diperjualbelikan. Nggih, no Jepang niku nek duwe anak wedok rada ayu titik sudah ditawarkan untuk menjadi bintang porno. Bintang nggih pokoke film porno ngoten niku lah. Kula maos niku wonten mergi umure niku dereng umur lah, durung sampai 17 tahun karo wong tuane delokno audisi terus dikono ngoten niku nggih. Kula mboten jelasno secara detail, mati ten ngriku larini. Rusak kehidupane. Nggih. Ten Cina niku lebih parah malih. Kula nate ten Cina niku nek mboten kelintu kula ping sekawan. Kula nate ten Cina niku 4 orang tapi enten gaete. Enten gaete terus ten ngriku niku waktu mantun maghrib lungguh-lungguh niku ningali lari nom-nom dengan rambutnya warna-warni. Niku sempat kali gaet niku diceritani. Anak-anak ini menjajakan diri. Ngeten siapa yang mau kados ngoten niku kehidupane. Nggih. Bahkan diapakno terus gelem. Naudzubillah. Nggih. Terus malih nek negara-negara Islame mboten kuat. Kados ten Thailand. Nggih, ten Thailand niku malah ruwet. Bahkan di sana niku nek duwe nek pelacuran terus bocah nang jero kaca ditulisi ten ngrikine sekian bat itu umum. Tapi di sana ada keluarga misalnya nggak ada anak perawan dilelang. Sapa sing gelem regane dhuwur. Diadai kaca munggo bahasa kita lelang keperawanan. Kembali kepada kehidupan jahiliyah. Ustaz Mukim kok ngerti, kula nggih sering ten Thailand tapi studi tentang pertanian. Tapi kula nek ten Thailand kalih ibu Pak, mboten kuat. Nggih. Dadi kula mesti ngajak nek aku dikai tiket nek mboten kelintu nggih ping sekawan kula ten Thailand, nggih ten perkebunan ngoten. Nek aku dikai karo ibu aku gelem lunga, nek gak saya nggak mau. Sebab kula ngertos kondisinya di sana. Nggih. Dados mengerikan sangat. Kehidupan jahiliyah niku seolah-olah saat menika niku diurip-urip malih.
Jenengan nek ningali saniki gerakan Syiah niku mboten bagian saking Islam, jenengan hati-hati di kota-kota besar niku sampun digelurakan yang namanya nikah mut'ah. Jenengan nek ten Malang, ten Bandung ten niku bocah nom-nom iku menawarkan diri. Alasannya nikah tapi untuk beberapa jam, beberapa hari niku mboten termasuk ajaran Islam. Nggih, dados sepindah malih niku pelacuran sing terselubung. Sehingga kula panjenengan sami sakniki ningali data remaja-remaja kita. Nek masalah narkoba niku malah wis ora kena dihitung, tapi anak-anak kita yang usia SMP, SMA 62% sudah tidak perawan. Niki menurut data ingkang masuk. Mila monggo kita slametno kondisi generasi kita. Sebab kalau mereka ingin menghancurkan Islam dengan berbagai macam cara. Pertama, mengadu domba kita supaya kita tukaran sesama Islam. Sing perlu kono didanai jenengan mboten, akhirnya nggih loyalitas ke sana terus. Terus masalah kebebasan kalau ada pendanane tujuannya memang rusak. Mila saking menika monggo sepindah malih kokohkan kita terhadap berpegang teguh datang ajaran Islam. Nggih. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayatihi la'allakum tahtadun. Kaya mengkono iki dados penjelasan sing dipun aturaken dhateng Al-Qur'an kala wau disampaikno dening Allah supados kula lan panjenengan sami niki angsal petunjuk. Maksudnya angsal petunjuk selalu berpegang teguh datang ajaran Islam. Selalu menghindari perpecahan, perselisihan. Sebab nopo niki sumber daripada kekuatan. Nek wong Islam niku wis bersatu. Mereka nggak main-main boten wantun badhe opo-opo Islam. Tapi sakniki umat Islam niku dipecah belah. Nek perlu mau nopo masjidnya dibangun apik-apik jenenge Islam. Tapi cuma sekedar casing ingkang dipun tingali. Lan jenengan kedah eling kondisi niki sampun nate dipun sampaikno dening Rasulullah. Rasulullah niku nate nyampaikno sayati ala ummati zamanun ma yabqal Islam illa ismun wa ma yabqal Quran illa rasmun. Bakal teko sijine zaman menimpa umat niki ora tersisa Islam kecuali hanya namanya saja. Nggih. Mereka berbangga-bangga dalam membangun masjid, tapi masjidnya masya Allah mboten enten isine. Mungkin iki masjid niki selalu ramai berjamaah. Sebab siar Islam niku dilihat dari jamaah. Nggih. Dari masjid jamaah penuh niku berarti kekuatan Islam wonten. Kaum muslimin wal muslimat jamaah ingkang minulya. Lajeng cara nopo sih sing disampaikno para ulama nggih untuk menguatkan keislaman kita, untuk menguatkan ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah. Carane piye? Pertama, kula lan panjenengan sami kedah sering-sering sesering mungkin nggih menghidupkan majelis taklim, majelis ilmu. Saking ngriku kula lan panjenengan sami ngertos dispundi ajaran Rasulullah ingkang sakmenika kita ikuti lewat ajaran-ajaran Muhammadiyah. Dengan ilmu insyaallah kita mboten badhe terombang-ambing. Nggih, milane ten kene ayat Al-Qur'an niku enten kalimat kul hadhihi sabili. Sampai no Muhammad iki lho jalanku. Ad'u ilallahi ala basiratin. Aku ngajak sira kabeh nok dalane Allah nongone Islam ala basirah, atas dasar ilmu. Ana wa manittaba'ani, sikap iki sikapku lan wong-wong sing mengikutiku. Wa ma'ana minal musyrikin, lan ora ana kita iki termasuk golongane wong-wong musyrik. Nggih, dados majelis ilmu kados mekaten monggo dihidup-hidupkan. Nggih. Niki jalan untuk
menguatkan Islam, mengokohkan persatuan. Lan insya Allah menawi kula lan panjenengan sami istiqomah dalam menuntut ilmu, derajat kita badhe diangkat kalian Allah. Nggih, jenengan tingali ayat-ayat Al-Qur'an kathah sangat ingkang jelasno tentang derajate wong sing gelem golek ilmu niku diangkat. Di antara ayat ingkang wonten Allah ngendika yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Allah bakal ngangkat derajate wong-wong sing beriman di antara sira kabeh lan wong sing berilmu beberapa derajat. Nomor kalih nggih supados kita niki saged menguatkan nilai-nilai agama wonten kehidupan kita lan memperkokoh persatuan. Monggo kita tanamkan cinta kasih. Monggo kita tanamkan akhlak ingkang dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niku medal saking ajaran Rasulullah. Kita niki ngaku wong beriman, ngaku wong Islam, tapi nek akhlake dereng ditata, dipertanyakan keislaman kita, keimanan kita. Nggih. Milane Rasulullah matur akmalul mukminina imanan ahsanhum khulqa. Wong mukmin sing paling sempurna imane sing paling apik akhlake. Kaum jahiliyah rusak. Nggih, kados mekaten kala sampeno kala wau Rasulullah diutus kangge napa? Innama buistu liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlake manusa sing rusak. Termasuk akhlak ingkang dipun ajaraken Rasulullah niku kita saling mencintai sesama muslim, saling membantu, saling tolong menolong. Ayatnya jelas wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, saling tolong menolonglah kamu dalam kebaikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan, ojo saling tolong menolong dalam masalah ismin itu perbuatan dosa, wal udwan dan permusuhan. Nggih. Wonten hadis Rasulullah malah jelas malih. Rasulullah mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Durung sempurna. Nggih. Iman salah sijine sira kabeh. Lamun sira kabeh ku durung seneng marang dulur Islam koyok dene senenge dateng awakipun piyambak. Mila tanamkan rasa cinta kasih dateng sesama kaum muslimin. Nek enten sing salah nggih dielingno, dinasihati. Nggih jangan dibiarkan. Kados ingkang si masjid mengambil bagian berjuang di jalan Allah. Dados ampun ngantos nggih sesuai kekuatan kita, porsi ingkang kita miliki, monggo kita ambil bagian. Lan kita menawi berniat berjuang di jalan Allah niku balike dateng awak kita piyambak. Sering dipun ungkapaken nek seseorang iku ndelok akhirat, donyane katut. Ngoten nggih. Nek wong iku kemrungsung golek donya tok, akhirat